Thank you.
sih orang biasa. Terus lah terus. Biasa. Ojo. Ana metu bojo cilik-cilik kok. Kendek mangune piye? Anak meteng bojo cilik-cilik. Goblok salah aku. Bojoku meteng anakku cilik-cilik. Ya takok aku. Entar kok sapa? Ya aku ngandani. Semu ngandani sapa? Kowe. Anakmu mau ngandani. Ini ala apa? Tak ada nih. Mana tuh kan? Gajah merenek tak ada nih. Oh iya. Ya iya. Ini ada nih. Kok gajah? Jangan rey. Sakala no. Ya iya bener gue rey. Ya iya. Sejauh satu gue rey. Sejauh ya. Kan gimana nih satu. Kan gue tuh kan nih satu man. Disabar sindik gawe. Sindik gawe sih. Alah sindik gawe kalah gue sopo. Alah alah. Sindik. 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 Dara-dara lah mending sindik. Munjiati. Ah, Mbak Munjiati. Mbak Munjiati. Acarane iki mang acarane opo iki saiki? Acarane. Wah, meneng-meneng nganti teko kono. Ah, tutup kono, tutup kono, tutup bentak, jos. Pemane tutup bentak. Acarane apa ditakoki, Pit? Acarane napa? Acarane napa Bu niki, Bu? Bancak ya anake. Bancak ya anake. Selapan nggih. Selapan bu sunat acarane nopo sunatan syukuran syukuran syukurin syukuran kalau tangane dhewe karo lho kok apa nek iki karo aku sing kopati tekan ngene kopati iki kopati tekan Jeporo ya ora ro tangane ora ro acarane opo lha ya kopati tutuk kono tutuk bentar aja terus kowe penak ya penak sansal kok salto piye salto ne dhek mau piye aku ana ya aku gak iso cagrang ana ngene salto kon dhuwur mung iso nek iso dijawab sing digawe ora trimo dhuwit nyalere lha opo larangan nganu kon bersih desa ya mulane kok sanggel wani tenang ge wani tenang ora ya lah nek kene ya lah nek kene iya gak wani ya sak ngono kok ora wani. Lele, gak, yuk gak, ini. Eh, cak cilik. Cak cilik rabinan. Apa? Ki? Iya we. Ya bojone telu. Sopo gede lho. Gak contoh nih gak, wong iki contoh nih gak. Piye? Salto kok dhuwur kene mengisor ana gak? Kok kene mengisor ana karo. Yo mulai-mulai aku go jeneng ta. Lah kok iso? Lah ndak ketekno. Eh lho. Ora. Yo ndak semu aja diteko ae. Ndak sem ceko jipo ada isa. Lho. Iki apa to? Buat nang pantai ngono. Ngono oh, sirat ada isa. Lah jane ngedulek keteko. Yo diteko ae. Lah piye? Itu ana sik, Mbak, Mbak. Eh, sik. Apa? Acara halal bihalal. Sik sawal. Suasanane sik karo mono alat nika lho salaman ala. Menika wae. Jangan mati pulo. Tangan nang pit. Aku telek. Aku ora wewe telek, Mas. Rene jare ben ketok do dipanas. Iya, Re. Cie gawe. Ini kan isih kan acarane isih. Acarane isih. Wis mabung-mabung bodho. Yo mabung bodho. Cara mana iso ora wis sambutan bodho. Sambutan bodho ngono. Yo sepuro niku lek nak iso ora. Sing final agent. Mbah Saridin Saridin padamu lho. Orang Mbah Saridin. Sarimin. Sarimin. Iso ora kowe? Lah. Ketoke iso. Gajah iso. Lu gendeng aku. Minang iso Mbah Saridin. Iki dhewe ketoke apa sik pro. Lu biasane iki ngomong karo wong tuwa ngene. Mbah Saridin, ha? Eh, ya ya padha-padha. Wong tuwa akeh pulute. Ora apa-apa wae. Orang pulut apa? Uput uput digenting digenting aku tak jajal rek karo wong nom ki ngene piye nek karo wong nom
air batin mbak podo-podo telek kucing dodo. Kalau nganggu iku barang lah ini orang dodo telek kucing aku tak kawan kanung biaya sambutan lah panitia entah ya iya iya sambutan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini gak soalnya gak punya apa ya Leo sambutan gak kebres. Ini soalnya paling ini kok ada soalnya api ini Bacal balik ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ini nanti nguit-nguit. Masalah Bacal cong anung ya sambutan ini lo. Tapi bohong. Ono sambutan tapi bohong. Ayo rasa gan. Bapak ning kene. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru kan oleh Kak pengajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu apa ya kok? Tapi kita rapi ya? Rapi bu? Tak siap nih? Ya siap barang. Siap gak? Siap barang. Cangkem. Cangkem gile. Maksudnya sampai cangkangan tebak. Cangkangan ya cangkangan. Pela alik. Orang pokok gue terletak potong saya ketam ya. Siap gak? Kau udah tahu sekolah atau orang? Iki tuh gale gila ya. Ayo ayo. Gale. Pedang gale. Iya be. Siap gak? Cangkang. Gak. Ini harus dihukum pak. Hukum dia. Cangkangan mau jomblo ancamnya pe tangan itu bobo tadi. Tangan jomblo itu. Tegesnya apa? Maling. Orang maling. Orang. Tegesnya apa tak? Ya cek tangannya jomblo. Tidak. Ini tak kau neges lo. Ini panasnya ini lele ya. Iya cek yang gimana? Tidak fast tuh. Komandan wajar bos. Weh ya sabui. Bapak. Ayo gue sebenernya itu. Siap gak? Siap terus lah. Cang kanan gak? Kaki kiri maju depan gak? Ngomong bosan itu kaki kiri maju depan gak? Kok komandan betul? Lain masa nanti kita bisa, ngono. Orang kata ini udah gue siapnya harus gue kondisi WC. Komandannya siapa? Ya tangan kiri ke atas gerak. Ikulah apa? Malah akan cakap pajak melak-melak lho kok cerewet kamu? Udah iya gak pak. Nek iku tau sekolah apa ora? Gak tau. Jejer sing rapi ana garise barang ngono kok iso. Nggih, wis, tangan kanan mendhuwur wis. Kiwa. Kiwa ya. Maju jalan. Iki kok bocah apa ta iki? Ora cocok. Ya timbangane meneng air siap blak ngene tok. Siap blak. Ora butuh. Komandan betul. Tak potong 50 kowe. Ora gumun. Bos ora kowe kok. Ya wis aku bali. Eh, aja. Ayo balik tenan. Lah udah balik bayaran sing gawe aku kok. Ora tak bayar kok. Ya tenan. Eh, ame, aja murah. Eh. Mana ae?
Tembok itu 1000. Eh, 1000. Apa emang? Ya, emang 1000. Ayo saldo, weh.